No te une. Laju sithik. Balik nah. Apa dibuang kene? Banter yo. Heh. Kena ya? Gorene goni wae wis pate bedo karo. Balik rene dah baju rene. Oh. Wis kena iki. Kena. Wedi. Isru lu gua baju rot. Wes ya, nah. Rot. Eh, lu gak usah seru. Lah kuwi ta. Rene iki.